إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Ayo dulur diangen-angen nalikane sliramu krungu syair nalikane sampean krungu syair sing judule saben malam Jumat iku ngono sejatine ngelikne marang awake dhewe ngelingono yen ahli kubur nalika malam Jumat kabeh padha mulih mulakno Aja padha lali kon pikirim donga marang leluhur dewi Sholli wa sallim ta iman Sekure Sholli wa sallim ta Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo jaluk donga wajan Quran najan sakaliman lamun ora mbok kirimi banjur nangis Rebes pilih Bali Nang kuburan Mangku tangan Tetangisan Sali Wasalim Taiman Walau mata Ya Allah Sali Warisanku Lamun aku bisa Balik nang alam dunia Bakal tak ringkesing Dunia kusing Isi ono Sali Sallu ala Nabi Muhammad Berarti diingi ya ahli kuburmu mulih ya Iki sejatine syair iki terinspirasi karo lagune mbah-mbahe dhewe biyen Aku yang gumun Mbah ki saben malam Jumat kok mesti ndekek Sandingan Nek ngriki napa Pak? Sandingan mergo desa mawa cok
coro enek sing ngekei pancen, ono sing sandingan, ono sing sajen. Kuwi saben malam Jumat aku mendelok mbahku ngono kuwi aku tekok, "Mbah, sampean nek malam Jumat kok mesti lele. Iki malam Jumat, nek dawuh leluhure dhewe mbiyen ki omong nek malam Jumat ki padha mulih." Dere akan. Inje. Belet muyuh. Lho, aku husnudzan kok, Nduk. Halo? Teko ndi mau? Kok belet nguyuh kuwi lho. Apa? Sandingan teko wala nek malam Jumat kuwi le, leluhur ki biasane padha mulih lho. Aku ya Allah, kok saiki dadi syair sing membumi kaya ngene. Saben malam Jumat kanggo jaluk donga wacan Quran najan mulakno bolo-boloku tukang main mendem uduk dadu togel nek malam Jumat lereno kabeh ya le ya. Mbahmu leluhurmu lagi mulih jaluk kiriman do mulih ke sejati ni muk mendelok anak putune sing benih ki sapa to sakjane roh kabeh sing didongakne rumangsa padhang ngalam kubure sing gelem maca Quran najan sak kalimat rumangsa ayem jembar papan padhang kubure nek gak gelem ngirim donga banjur bali neng kuburan mangku tangan tetak kae bayangno aku njaluk tulung. Halo Nduk, nek awakmu ditinggal mati karo wong tuwa mbah buyut canggah leluhurmu kae ya aja lali ya Nduk ya ya diparani ya diziarahi aja kok ziarah wali songo tok ae ziarah wali songo ra melok nyodot kuburane Pak Mbok era tau diparani. Ngene iki lho anak kuculuk ngene iki yo. Nggih napa mboten? Barokah Gus, barokah dengkulmu ambleg kuwi barokah. Wali songo iki ra butuh dongamu, Mbah. Wali songo ra butuh dongane sampeyan. Lho nek sampeyan apa kuwi jeneng hormat? Aku ya hormat. Kula Nahdlatul Ulama, tradisi budaya ziarah makam wis kulino. Nek iso ya kuburane Pak Mbokmu dhisik sing lairne kowe kok lahirmu dudu teko wali kok. Nggih napa mboten? Dene kowe hormat silakan. Dene sampean ziarah makam wali monggo. Nek iso ya aja lali. Pak Mbokmu sing mati ke ya sambang ngono. Wong kadang anak lali karo patokane wong tuwane, Pak. Nggih napa mboten? Bayo mbiyen ki ning kene iki patokane. Wis saiki ning ndi saiki? Lagi jenenge anak keplek ngene iki nggih napa mboten? Kuburane wali songo jujuk, kuburane Pak Elali patokane. Lha iki lho piye? Suket dirawangi jembrung sak dengkul-dengkul ngono. Ya Allah, aja ngono, Nduk. Lahirmu mergo kae ya, Nduk ya. Aja gampang nek dene nek wong sing ngarom-ngaromne bid'ah, bid'ahne wis babah meneng wae. Sing penting ahli kubur awake dhewe kudu dikirimi donga. Ngelingono nek ra mbok kirimi donga. Balik neng kuburan mangku tangan tetak ngono ki sumpama sing kedaden awak mujur terus piye ngenes nelongsomu he jajal bayangno kabeh nggih napa mboten ya Allah dan sumpama aku sing ngrasakne kaya ngono ya Allah naudzubillahi min sing sregep nggone ndongakne wong tuwa kaiso dadi dalan pepadange swarga ngono lho ya. Ziarah wali songo los, wali limo budal, kuburane Pak Mbok era tau diparani. Wis aku jane iki yo, piye gak delik niki yo. Piye nek delikne dikira gak seneng, bukan berarti saya alhamdulillah, aku nek ziarah wali songo mlaku ndak ora kaya awakmu numpak bis. Leng aku mlaku wong sarkop kene kok sarjana kuburan kok aku. Sampeyan kan sarjana kampus. Engkene sarko biasa ziarah wali songo jaman biyen mlaku.
ngidek tanah Jawa jangka sak jangka mambu dongo mulakno tanah Jawa ki jalma moro jalma mati lemahi mambu dongo Allah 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 kabeh ngono ke jaman wali sampai saiki sing gelem netepi lakon ziarah mlaku yo kabeh lemah tanah Jawa ki mambu zikir. Halo nyapa meneng kabeh. Hei ngono kuwi lho nduk, akhire mbahmu sing gak tau mbok kirimi donga nduk, masyaallah nangis ngaruwo nang kuburan. Kok jelalah selamat arep bali nang alam donya kepethuk agung nduk. Kok ora sangguyu kowe ni. Mbah, ajeng ten pundi aku arep bali nang alam donya ndeng kangge napa? Aku arep ngringkesi donyaku sing sakno, Mbah. Bali mawon. Bali-bali mawon, Mbah. Lek nyapa donyane jenengan pun telas, Mbah. Saya ngarep jenengan ringkesi nopo. Dunya ku entek telas. Lu nganakin jenengan ku golek ragudak nek ngentek nek pinter. Bah ya Allah kebacut yon dengan anak-anak lah ket bian bah. Yang akhirnya mbahmu balik kluntru. Ya akhirnya aku tau sing dunga ni minal muslimina wal muslimah. Mulak nonek sampean lewat neng kubur kain dok. Nek sampean ziarah kubur dok. Apa selian mesti gelem rungokne to nggih. Nek awakmu ziarah nang makam kubur, kadang aku nyawang wong ziarah wali songo ndonga direwangi nangis-nangis. Nang kuburane Pak Mboke belas sore nek tangisane. Iki lho piye jan? Ya kocok bocah ngene jane. Nduk, nek sampeyan ziarah nang makame bapak, makame leluhurmu, sampean lungguh tek Yasin mbok waca donga mari, awakmu terus videomu ki rekamanmu setelan neh. Bayangno kowe wani karo wong tuamu, bayangno kowe misui wong tuamu, bayangno kowe gone gak ngajeni wong tuamu, bayangno wong tuamu ngragati awakmu sekolah, bayangno penake gak penake yakin awakmu bakal meneteskan air. Nggih napa mboten? Ojo kok ziarah mari ngene sampean mulih. Ojo kuwi lho sampean nenggane Mbah Wali mbok rewangi tengok-tengoke. Lah nang kuburene Pak Mboke kok nyuklek kuwi lho. Nggih napa mboten? Ojo sampean rekam ya Allah Gusti Ibu. Kados ngoten panjenengan sorone ngopeni kula. Ewa semonten kula sik wani kalih njenengan dereng saged nyeneng ning njenengan Ibu. Bayangno kabeh setelen kabeh supaya apa? Menumbuhkan mahabbah kecintaan kepada orang tua sekalipun wis ora nunggoni awake dhewe. Dengan demikian kamu akan tetap mengingat bahwa mereka adalah luhur ya awake. Dene mati diglundung ne kaya badang ya wis ben ora masak mergo paham yakine ora apa ning awake dhewe dadi wong Jawa mbok ya sing jo diajeng nduk diajeng ora tega rasane aku ninggalne awakmu. Halo awakmu nek ngrungokne pengajian biasane pirang jam to nduk? Halo kamu jangan membujui nduk. Yen aku nyawang seliramu pancen abot ninggalne aku manunggali ngatimu lan atiku ndadekne sekabiane abot yo Kang yo diajeng Slamparejo. Aku njaluk siji marang awakmu ya nduk. Nek siji ki mbok turuti ngajine los ki kondo. Aku njaluk marang awakmu sitok ya cing ya. Angsal napa mboten? Ikhlas ya nduk. Siji penjalukku Lila Nono aku pamit mulih ya nduk ya. Halo. Kamu jangan mengguyu. Kamu sama hanya memperkosa aku ini. Ya Allah, nduk. Sego goreng sing digoreng sore mau tak pangan yo enak. Bakso panganan sing mbok tau mbok pangan yo enak. Anane kabeh enak mergo kan yo pas karo ukurane weteng to, Mak Di. Mangan enak sak piring sak mangkok pas nggih napa mboten? Lah mangan enak limang piring pitung piring apa yo enak to, nduk. Lah yo kudu mutah yo, nduk. Lah yo ngaji yo ngono, nduk. Kowe rasa guyang-guyu tak keprok sepatu pisan engko. Halo. Sudahlah, tertawamu hanya mengerayu aku.
Aku sudah tidak kau beli lagi. Wes halo. Wes belajar ya ngibadah menembah nang Gusti Allah ya nduk ya. Agama dadi gondelan, Allah dadi paugerane sakjroning urip, apik karo Allah rukun marang sak padha padane bakal selamat dunia selamat akhirati. Awakmu ditinggal karo leluhur aja gampang lalek ninggalne mergo anane awake dhewe mergo anakne mbah-mbahe dhewe, mboke, mbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur kae kabeh ya leluhure awake dhewe. Awake dhewe sapa mulyakne wong tuwa ya bakal dimulyakne Gusti Allah, sapa gawe lara atine wong tuwa bakal digawe lara atine karo Gusti Allah. Santen parutaning klopo diajeng. Sudahlah. Alhaqum mir rabbika, sedaya kebenaran namung kagungane Allah. Lamun enek luputku aku njaluk sepurane ya nduk ya. Kalau ada sumur di ladang, ojo mbok lewati, jeru kendo, hanjegur sapa sing nulungi minggu. Ya Allah. Halo, tepuk tangan untuk banser-banserku semua, subhanallah. Saya mohon maaf, saya nitip sekali lagi, mohon maaf. Nah, Nahdlatul Ulama harus tetap kokoh, kuat, oke? Harus. Siapa kita? Siapa kita? NKRI! Pancasila, siapa saya? Gendeng NU. Oh ya, deng gendeng wang NU deng ya, ya. Lali aku, bismillah. Muga-muga awake dhewe besok oleh barokah para ulama GNU. Ning iki kabar gembira untuk bolo-bolo banser sing nduk mburi ngarep, aku sore mau oleh WA teko malaikat. Tenan iki. Kowe rasa guyu, Tun? Surasane Gus jenengan sampe nih sedaya banser Slamparjo nek banser besok tibake dijamin swarga karo Gusti Allah. Anan. Lho kok ngaten Gus? Iya, mergo ngalor kidul mengetutkan kiai terus. Lah nek kiai ini nang swarga banser nang neraka protesen kiai ini gereten jubah karo sarunge. Nggih napa mboten? Lho, Mbah, jenengan kok penak, Mbah? Gusti ngunggah niti yang sinten Mbah Yai. Lha kula niku pengajian ten putih-putih mengintili kok. Nggih napa mboten? Kiai ini swarga banser ya munggah swar. Mulakno gak ana banser besok sing neraka, Bro. Mbah nawae dhewe ya nduk ya ngawe ditutup banser. Wis ngono ya nduk ya. Heeh, sing terakhir. Terakhir ya. Heeh, sing terakhir ayo nduk donga. Donga niku elek apik. Jawaban sing tegas. Donga niku elek napa apik? Eh, aja gampang percaya karo donga ya nduk ya. Aku mau ngelikne iki nduk. Aja gampang nemen, aja gampang percaya karo donga nemen-nemen ya nduk ya. Luweh-luweh dongane nek donga basa Arab bae kowe tak dongani jongor jungkir balik paling ya mbok amin, amin. Padha didongani glundung amin. Didongani jongor amin. Maksudku kuwi ngati-ngati karo wujuding donga niku iso apik lamun sing donga karo sing didongakne lakune bener. Nggih napa mboten? Ibarate ban jaba ban jero mlakune kudu imbang. Enek ban jero enek ban jabane ora iso glinding. Nggih napa mboten? Enek ban jaba enek ban jero ora iso mlaku, enek ban jero gak enek ban jaba ya ora iso. Berarti donga karo ikhtiar ki penting. Nggih napa mboten? Mestak dongane muga-muga anakmu dadi bocah saleh-saleh. Amin mutok ra cukup. Wis paham. Lah kula kadung amin Gus. Lho, gak perkara gak masalah. Gak masalah. Nek sampean didongakne tak dongane anakmu dadi bocah saleh-saleh. Amin. Berarti awakmu kudu ndang eling le, awakmu sesuk mondok ya nak ya, awakmu sekolah nang agama nak ya, kowe salat jamaah nang langgar masjid musala ya nak ya, njaba jero padha lakune. Didongakne anak saleh-saleh. Amin. Yes, anakmu rasah mbok pondok nih, rasah mbok kongkon salat, rasah mbok kongkon ngaji iso saleh-saleh akonti. Wis genah ora? Muga-muga rezekimu kathah barokah malimpah. Nek kowe ora nyambut gawe sing gak iya sapa? Amin tok, ayo njajar rasa kerja kowe. Alah alah. Lho,
Yang ngene iki lho gak penake ngundang gendeng iki yang ngene iki lho ndak. Lho ning aku kan mergo apa aku gak pengen Mbah Yai guru-guruku mbok dadekne salah-salahan. Mbah Yai iki saiki dungane ora patek mandi. Lah nyapa? Awake dhewe didongakne to mambengi hooh. Rezekine kathah barokah malimpah to. Hooh ning nyatane delok. Uripe dhewe sing ngene-ngene tok ae. Nggih napa mboten? Lho lak nyalahne kiai to. Nggih napa mboten? Ora nyalahne. Mbah Yai sing kudu iso jelasne. Nggih napa mboten? Pentinge donga penting, usaha ikhtiar kuwi luwih ben. Wis ngono aja ngamini donga tok. Lah sing gaplek wis muga-muga jamaah semene sembane sing duwe utang ndang lunas kabeh. Nek aku moh ngamini ngene iki ndak. Gagah. Moh kula Mbah. Saestu kula. Lho, sampeyan nek sesuk sampean ngrungokne pengajian, jelalah Mbah Yai dungane ngono. Kula dongakne sing rawuh danten sing gadah utang ndang lunas, menengo kok wabeh. Ajane wong sitok sing muni amin. Ngeluh kiai niki gondok. Lah iki piye to wong semene mbane tak dongakne sing nduwe utang ndang lunas kok meneng kabeh. Mbah, diwinginane jenengan donga ten riko nggih ngoten, Mbah. Ning mulih kula ditagih, Mbah. Lah sing arep nyari utang-utangmu ya sapa? Halo. Ning nek aku panggah roh, Nduk, sapa sing nyari utang-utangmu? BRI. Gen apa bener? Halah ya kuwi tok. Sing terakhir. Gak iki sumpah terakhir tenan iki. Halo. Iki tenan iki terakhir iki. Salaman ya gak percaya. Wis maksudku ngene sing terakhir, nek iso awake dhewe mandi lan orane donga kuwi kuncine marang yakine awake dhewe. Nek sampean yakin dongamu bakal disembadani Allah, yen sira gak yakin dongamu bakal ngobos. Sampean ngamini dongaku nduk, mergo sampean sing duwe kuncine makbule donga. Aku donga 5 kilo ra nek sing ngamini ngobos nduk. Lah ngene. Hayo aku donga sampean meneng. Ora nek sing ngamini nduk. Intine mandine donga gumantung marang sing ngamin, ngamini sing terakhir. Heh. Kak iki asli sing terakhir. Halo. Sing terakhir kalau pengin tanglet sing donga niki sinten ngene lho. Heh. Lho kula. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun wong waras nggih. Wontene panjenengan purung ngamini dungane wong gen. Ora anger wong waras gelem ngamini dungane wong gendeng lho iki. Mulane sak apik-apik wong sing gelem ngamini dungane wong gen. Heeh, wong gendeng donga kan sak penake dhewe to, Nduk. Lha nggih napa mboten? Wong gen Gusti Allah iki kadang ya sak penake dhewe kok. Tat, heh. Lho, aku iki crito, Nduk. Ayo wis donga enek. Wis gak tak tutukne wis muga-muga bengi niki barokah. Allahumma ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, dumateng ngerso panjenengan kalu manembah. Lan namung dumateng ngerso panjenengan kalu yen pitulungan ya Allah. Gusti, jenengan paringi pangapunten. Sedaya dosa lan kalepatan kawula ya Allah. Sedaya dosa lan kalepatan tiang sepah kula kekalih. Sedaya dosa lan kalepatan putra-putri kawula Gusti. Dosa ingkang ageng kalawan ingkang alit. Ingkang kula sengaja utawi mboten ya Allah. Ingkang enggal utawi ingkang rumiyin. Ing sedayanipun jenengan paringi pangapunten Gusti. Kagem tiyang sepah kula ingkang sampun jenengan pundhut ya Allah. Jenengan tampi wonten ngersopan jenengan ya Allah. Jenengan jembaraken kuburipun ya Allah. Jenengan paringi kenikmatan sak lebetipun kubur ya Allah. Birahmatika ya arhamur rahimin. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim. Dumateng ngersopan jenengan kula manembah lan dumateng ngersopan jenengan kalian pitulungan ya Allah. Gusti,
jenengan andapaken hidayah panjenengan wonten ing dusun Slambar Jonggriki ya Allah. Jenengan andapaken hidayah panjenengan ya Allah wonten ing dusun sedaya jamaah ingkang hadir dalu niki ya Allah. Jenengan pikak manah sederek muslimin muslimat ya Allah ingkang dereng emut dumateng ngerso panjenengan Gusti. Jenengan paringi pangemutan ya Allah sehingga purun nindakaken sedaya perintah panjenengan lan nepihi nembang dados larangan panjenengan ya Allah. Dirahmatika ya arhamar rahimin ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim. Jenengan paringi kula kegiatan lahir tuin batin ya Allah. Jenengan dadosaken gesang kula gesang istiqomah ya Allah. Istiqomah anggenipun emut dumateng panjenengan ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim. Jenengan sebadani ya Allah napa ingkang dados niat hajatipun sedaya jamaah kaula ya Allah. Hajat dunia jenengan sembadan ya Allah. Hajat akhirat jenengan ijabah ya Allah. Jenengan paringi gampang-gampang sarining gampang ya Allah. Anggenipun patus pangupo jiwa ya Allah. Gusti jenengan angkat sedaya ujian balak musibah ingkang jenengan paringaken ya Allah. Ingkang nandang gerah jenengan angkat gerahipun ya Allah. Ingkang kagungan masalah jenengan angkat sedaya masalahipun Gusti. Ingkang rezekinipun bundu seret jenengan pikak telan rezeki pun ya Allah dirahmatika ya arhamar rahimin ya Allah. Jenengan dadosaken manah kawula Gusti, manah ingkang lembah ya Allah, manah ingkang encah enmut dumateng panjenengan ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah.